إنسانية الوداع وجب شور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا إنسانية الوداع وجب عزور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الزور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى صلوات الله علينا إنسانية الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب عشور علينا مع دليل الهدى
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سور علينا مدعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سور علينا مدعا لله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngetikanipun Kyai Narima duk rikala ana wong uluk salam sing mireng wajibe nyauri ngoten ngetikanipun Mbah Narima. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yattafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man raqiba an sunnati wa laisa minni. Panjenenganipun para pirawuh kakung putri minulya linangkung baraya gung panjenengane Bapa Harjo Rakim ingkang tansah menantu ing suka basuki minggahipun para kiai para nyai ingkang tansah kula dherekaken sedaya kaleresanipun ingkang tansah gegebengan tumrapipun kitab suci Al-Qur'anul Karim kinarya panuntun lan kiblating manembah ingkang tansah kula hormati. Lumeberipun para pirawuh kakung putri minulya kadang werda muda tumaruna ingkang kula tresnani. Marwakane ngatur sumangga tan kendhat panjenengan sesareng kula dherekaken ngetingalken syukur ing ngarsanipun zat ingkang kawasa Allah Subhanahu wa taala. Pinangka sumber-sumbering agesang ingkang tansah paring seger bagas kewarasan keselamatan dumateng panjenengan kula kajen wonten ngrahina menika saged nyawiji wonten ing sasana wiwaha kanthi kebaing kabingahan. Shalawat ma'asalam tetapa kita aturaken wonten junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita cadhong syafaat so pandongaipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Panjenenganipun Bapak Sarsono sarimbit Ibu Sal binti Salbiah ing ngrika lenggan puniki nedya netepi peranganing darmaning asepuh marga Sudya Miwa Siwi putrinipun ingkang sinambate mangi Mbak Viana ing sampun kala enjang nindakake wajib ijab kabul nderek sunah suci Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalampan ijab kabul kalian Den Bagus Sudarsono yoganipun Bapak Harjo Rakim Ibu Yatmi ingkang sampun jempone ngawiyat murut ing Kasedan Jati wingking saking kidul kono. Lha mriku niku to. Ha wis kidul kono. Naminipun judul menika Allah ngersakaken nggih maneka warna merginipun. Wanter panyunipun makarya sinengkuyung ajiwi. Audio sound system saking Munggur ngandong kacangan
Ugi kasungkuyung kadang audio video syuting wahyu. Menawi boten klentu nderekaken gelaripun Sumbaga ingkang sampun kuncara sadewa tingenipun Wanasegara. Panjenenganipun Nyi Menggung Ida Sanggar Rias Dekorasi Sekar Melati. Pinitaya panjenenganipun Bapak Sarsana Kinen. Ama manis, ama mantes lan ama matut wigaranipun putra pinanganten kekalih merambah wonten ing sasana wiwaha ingkang sampun tinata ginelar wanci kalodhangan rahina menika. Para rawuh kakung putri minulya sinami nengga rampungipun Mas Nganten Putri nggih nyomangagem busananing prameswari. Ndoleh mangke tedhak saking sono busana lenggah madyaning sono pinajang ya sinebut Bale Palaminan. Lumadini ngadicara ingkang kapisan pambuka ingkang angka kalih atur pangandikan saking panjenengane Bapak Harja Rakim Brayat Kinarya Wimbasara cundhakane ngatur kinurmatan panjenenganipun Bapak Tarsa. Atur pangandikan daya katambi Bapak Sarsana Sarimpit Ibu binti Salbiah piniji kinarya sulih wicaranipun kadang kula suwarlan. Kelajenganipun dhaup inggih pangipun Sang Pinohargya pinanganten. Nut catataning adat namung rehne panjenengane Bapak Sarsana menika kalebet priyaga yang nengenaken tumraping agaminipun mila mangke panyuwunipun duk rikala adicara dhauping pinanganten mawi inggih menika kawosaken asrokol utawi srongkolan ingkang mangke kinarya imamipun panjenenganipun Kyai Narima. Lerem sawetawis walimahan Indi Astungkara inggih pandonga punar nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sunardi. Atur pambabyarja yuwana kinarya angambali matur wonten ngarsantika sami. Ngraosaken bombong bebek birawaning manah piniji kinarya sulihipun atur panjenenganipun Bapak Untung. Angambali atur wilujeng rambuh jumenengipun Bapak Untung mangke kadherekaken Bapak Suwardi menapa dene Bapak Sunarno. Mila monggo murid lekasipun keluarga ageng Bapak Sarsana Ibu binti Salbiah menapa dene penyanipun Bapak Harja Rakim keluargi anggenipun menangkani pamodhahipun putra kekalih tansah pikatur rindha sa pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Sesareng monggo kula dharaken maos umul kitab suratul Fatihah. Mugi kanthi wasan suratul Fatihah estu handayani putra pinanganten kekalih sumrambah keluarga ageng Bapak Sarsana menapa dene Bapak Harja Rakim. Summa ila rohi jasadi Viyana binti Sarsana wa ila jasadi Sudarsono bin Harja Rakim wa fi hajadi panjenengane Bapak Sarsana sakeluarga panjenengane Bapak Harja Rakim sakeluarga. Laumul Fatihah. Amin. Matur nuwun. Panjenenganipun para pirawuh kelajenganipun atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Harja Rakim sakeluarga. Piniji kinarya sulihipun atur kinurmatan Bapak Tarsa. Kelajenganipun atur pangandikan mulya kawangsulan menapa dene katampi Bapak Sarsana Sarimpit Ibu binti Salbiah ing mangke kinarya sulihipun kadang kula suwarlan ing ngarsanipun para-para ingkang sebat ing ayun kasuwun sawetawis semiat saking palenggahan
Samya jemeneng apa go tinggal. Monggo Pak Tarso, Pak Arjo Rakim nderek Pak Tarso wonten mriki. Lajeng Pak Warlan. Monggo Pak Sarsono kalih Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa la yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Ngarsanipun para pepunden, para bini sepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang satu kula hormati. Ngarsanipun para alim, para ulama dalah para kiai, mandhapipun para santriwan saha santriwati. Rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi pinangka kiblatipun manembah dhumateng Gusti Kang Maha Agung estu ingkang kita takdimi. Ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriya negari Desa Kalimati pinangka pandam-pandaming para kalodase ingkang sinebut ing pangkurmatan. Ngarsanipun Saiful Hajat panjenenganipun Bapa Sarsono dalah Ibu binti Salbiah ingkang kala hormati ugi saha tamu undangan kakung mewah putri ingkang kala hormati ugi. Nuwun kula nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu para rawuh sedayanipun dalah ing mriki kawula kawantun cimantaka ngadeg dlejer wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit awrat sanget kawula nampi dawuh saking tiyang sepuh kula inggih punika Bapak Harjo Rakim saha sedaya keluarga saha pandherekipun ingkang sak perlu matur wigatos pisowananipun wonten kalodhangan wedal siang punika. Merwakani atur ingkang punika dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim ngaturaken salam taklim, salam kawilujengan, salam keselamatan kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wigatos piswanipun ingkang nomor kalih inggih punika bilih Bapak Harjo Rakim ngaturaken putra kinasihipun ingkang sesilih Bagus Sudarsono ingkang sak perlu sak mangke kasuwun kadhawuhaken putra putri kinasihipun Bapak Sarsono dalah Ibu binti Salbiah ingkang sesilih inggih punika Roro Ayu Viana. Ingkang angka kelajenganipun inggih punika pisowananipun Bapak Harjo Rakim kadherekaken wontenipun keluarga Brayat Gotrah ambuk bilih sedaya ndadosaken repotipun Bapak Sarsono menggahipun para karang muda taruna dalah ing mriki kawula selaku wontenipun ingkang pun piniji dumateng Bapak Harjo Rakim ugi ngaturaken lumutring pangapunten ingkang tanpa upami. Ugi dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim pisowananipun ngaturaken bobot sari sedaya wau mbok bilih dipun tingali boten sepinten ajinipun hanamung sedaya kanthi kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sarsono dalah Ibu binti Salbiah. Mugia sageta ngendheng-endhengi anggenipun sami paring wisuda putra putrinipun. Ingkang angka kelajenganipun mbok bilih Bapak Harjo Rakim punika ngaturaken putra kinasihipun ingkang sesilih Bagus Sudarsono ketingalipun sampun dewasa. Hanamung kangge babakan bale griya tasih timur sanget
ingkang punika sedaya kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapa Sarsana dalah keluarga ingkang sak perlu sak mangkeh kersa paring tutur paring tulodo ingkang sak perlu anggenipun sami bali griya boten hanguciwani dumateng tiyang sepuh kekalih ingkang angka kelajenganipun bilih dinten ingkang sampun katentokaken ingkang sak perlu bilih Bapa Harjo Rakim ugi badhe tumut ngayu bagya kang putra kekalih ingkang punika sak mangkeh dinten ingkang sampun katentokaken nuwun dumateng Bapa Sarsana dalah Ibu Binti Salbiah kasuwun angklarapaken Sri Pinang temanten kekalih saking pidalemipun Bapa Sarsana Ibu Binti Salbiah dumugi pidalemipun Bapa Harjo Rakim sakeluarga. Ingkang angka kelajenganipun hambuk bilih sak mangkeh pisuwunanipun Bapa Harjo Rakim kadherekaken sedaya pangombyong brayat gotra sampun sautawis anggenipun sowan ingkang punika boten saged ndumugeni ngantos purnanipun pahargyan nyuwun idipan donga mugi lengsere wonten sasana palenggahan punika wangsul duli pidalemipun kiambak-kiambak tansah manggih rahayu kawilujengan nir ing sambikala nir ing bebaya. Ambu bilih mekaten anggen kawula matur pinangka sulih sarira saking tiyang sepuh kula Bapa Harjo Rakim kathah jajar dawet anggen kawula boten semestinipun awit kirang seserpan kawula ingkang punika kula ngaturaken lumutring pangapunten ingkang tanpa upami. Ingkang punika kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perang tarawaca wijang wijine kang pangandika daya katampi kadang kula suwarlan. Wanci prayogi nyumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Ngarsanipun para alim, para ulama, para haji hajah, ustad ustadzah ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyipun ilahi ingkang kala dari sedaya fatwa pangendikanipun ingkang kala hormati. Kunjuk dumateng priyanipun para pinisepuh sesepuh dalah aji sepuh ingkang sampun ana ing pawas merga ing pitutur ingkang pantes pinundi ingkang kala hormati. Kunjuk dumateng priyanipun para pangemban pangembating praja satria negari wonten ing pilenggah desa Kalimati ingkang pinangka dados tepa palupi saking sedaya warga masyarakat ingkang kala hormati. Kunjuk dumateng priyanipun Bapa Harjo Rakim Jaya Berat Gotrah ingkang boten sinebat setunggal mbaka setunggal ingkang kala hormati. Kunjuk dumateng priyanipun para rawuh kakung mewah putri ingkang ing mriki sampun bagya mulya wonten ari kalenggan sang punika nderek mahargya siwi wonten ari kalenggan sang punika ugi ingkang kala hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun para bapak ibu samudayanipun ingkang sampun nderek kersa wontenipun paring doa restu wonten ari kalenggan sang punika saking pidalemipun Bapa Sarsana Ibu Binti Salbiah ingkang kala hormati. Keparang sepindah sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa paring pinten kenikmatan dhumateng kula panjenengan sami bilih wonten ari kalenggan siang punika kula panjenengan sami tasih pun paringi panjang yuswa pinaringang sehat
saged hangrawi punapa ing dados atur panuwun saking pun Bobo Sarasana dari Ibu binti Salbiah kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Sholawat wasalam mugi katetepan juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katengah-tengah syafaatipun wiwit sak menika ngantos yaumul hisab. Mugia kula panjenengan sami sedaya tansah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing mriki saderengipun kawula nyuwun sedaya panten ingkang tanpa pepindhan awit kawula kemawantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa jenggoduka sami ingkang punika kawula awratnya didhawuh saking panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah. Bilih wonten ari kalenggan siang punika kawula kapurih hanampi punapa ingkang dados atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapa Harjo Rakim dalah wontenipun ingkang pinanggenah kasarya panjenenganipun Bapa Tarsa ing ari kalenggan siang punika. Nuwun inggih ingkang punika kawula murmakanipun atur imbal wacana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun ingkang salajengipun embuk bilih anggenipun nampi karawan panjenenganipun Bapa Harjo Rakim ingkang pinanggenah kasepuhan Bapa Tarsa wonten ari kalenggan siang punika kirang gupuh suguh rohipun sanggone anggenipun atur tata titipan lenggahan sedayanipun kirang peranane dhateng penggalih Bapak Ibu samudayanipun panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah mawantu-wantu sih gungi pamunten ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun bilih wigatosipun rawuh panjenenganipun Bapa Harjo Rakim kasepuhan saking panjenenganipun Bapa Tarsa dalah berat kutrah ing mriki hanglarapaken putra Jalusah Selih ingkang apeparap Bagus Sudarsana putra jalunipun Bapa Harjo Rakim Ibu Suyatmi almarhumah ingkang punika katuraken kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah ingkang punika katampi kanthi asta kalih. Mugia sedaya kala wau wonten manfaat barokahipun anggenipun badhe ndhawuhaken putra temanten sarimbit samakih tansah pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing wigatosipun ari kalenggan siang punika panjenenganipun Bapa Harjo Rakim ingkang ing mriki ngaturaken Bugosari ingkang punika aturaken panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah kapurihan nampi kanthi suka ing penggalih. Mugia sedaya amal kesaenipun Bapa Harjo Rakim pikantuk lintu saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang linangkung. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing samangke sampun dugi titi wanci wontenipun katemtok dinten katemtokaken panjenenganipun Bapa Harjo Rakim panjenenganipun Bapa Sarasana kasuwun hanglarapan putra temanten sarimbit dhateng pidalipun Bapa Harjo Rakim. Insyaallah kanthi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala pikantuk sampatipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mugia dinten ingkang sampun katemtokaken panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah saged hanglarapaken putra temanten sarimbit ingkang asesilih Diah Roro Ayu Viana kalian Bagus Sudarsana. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing samangke sampun dugi titi wancu purna ing gati panjenenganipun Bapa Harjo Rakim pinangka kasarya saking panjenenganipun Bapa Tarsa birih samangke mboten saged anenggane ngantos purnaning pargian samangke ingkang ing mriki nyanipun Bapa Harjo Rakim enggal nyuwun lengser. Awit saking punika nyanipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah asung pandonga mugia anggenipun jengkar saking pahargyan titiar kalenggan sang samangkih ngantos dumugi ing pidalem piyambak-piyambak tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih mekanten lan semanten anggen kala nyarirani saking panjenenganipun Bapa Sarasana Ibu binti Salbiah ing mbok bilih
pirang tatas titis trawaca menggah para rawuh samudayanipun ingkang punika kawula namung titah sawantah jalma waluka ingkang tansah kathah kekiranganipun. Awit saking punika kawula mawantu-wantu sih gunge pamunten dhateng para rawuh samudayanipun. Mekaten kawula apungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula wangsulaken dhateng pengendali wara sumangga matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kawis tinggal sang pinangandian putri wis lumaksana tedhak saking sana busana. Kusumaning ayu kemanten putri puniki sak solae tansah lelewo mesemanes pola tane. Monggo Mas nganten lumaksana alon. Bapak Sarsono kali Bu, mangke nek Mas nganten sampun wonten mriku dipapak nggih terus didhereke lenggah mriku. Nggih. Sumunare tansah ngenguwung busananira katon asri. Mas nganten dhewean mesake men. Ya Allah, Mbah Karim nika puterane dipethuk Mbah. Mbah Karim nika puterane dipethuk karo Mbah Harjo, nggih nika anake lanang dipethuk nika teng jaba. Jejodohan salam minyo satya tuhu ati loro bos nyawiji mugi kali sing aruh beda. Ayo Mas, tolong musiknya Mas. Binarung Ketawang Sekar Tejo ana Surya Sasada lanang gedene lamun coplok saking kembanan. Ora pangling kalamun iku tejane kangen nyar katon. Nggih, monggo Mas nganten putri lumaksana rumiyin. Dasar ingkang maesi Sekar Melati Rias Wonosegoro kagungane Nyai Menggung Ida. Kawimbuhan dodok ngringin susang pakulitaning kuning resik nemu biring goyo Tejamaya. Polatan Drama kangenan rikma memak ngembang bakung ginelung patut pinaringan jilbab ngetokke kalamun iku jejering wanita ingkang solehah pinaringan junduk mentul wilangan ganjil dinaikake selo salaning rikma adamel seping pandulu. Mbak Ana, hai lah kok Jepang kan, hai alis nanggal sepisane dep kemenging tawang neta kocak lindri lirik kirana purnama siji
inembanan ing Rama lan Ibu kinarya senengkake ngaluhur pinangka ratu sahari. Miyak ingkang samiya seba candrane pinanganten putri mangagem busana mamon jawarna pating galebyar pating calorot busanane kaya lintang silih tengah pipinduren sajroning krana ngurungi lamping kula satemplik utami jikimun lampun gumuyu ketingal dekik pipine mongko ya ora aneh nek digagas Korea karo Jepang kuwi adoh mung merga ijolan nomor HP wekasane tuwuh rasa tresnane Mas Sudarsana karo Mbak Viana. Korea ki poncot kono, Jepang ki poncot kono. Wediku nek kecantol karo jejaka luar negeri jebule sing bejo Mas Sudarsana. Lenggah madyaning sono pinajang tinenggananing Rama lan Ibu. Nyuwun rawuhipun ingkang piniji ngasta wujuding kembar mayang. Panjenengane Mas Mista kalih kang garwa. Monggo Mas Mista kalih garwa kasuwun ngasta wujuding kembar mayang. Mas pawone disingkirke sik Mas ben kok temu nganten sik ditotongko. Disingkirke sik minggir engko nek bar temu nganten lagi ditata. Lah yo Mas Miftah karo Mbak Lia. Lah kene mung Miftah ngono tok. Kan yo sedih aku. Monggo Mas Miftah. Pundi Mas Miftah pundi? Garwane endi Mas? Endi? Lho ki piye to Ki? Digandeng karo bojone. Aja dicul-cul. Prana. Nah, alon-alon ya Allah. Mlaku wong loro bareng sing mesra sithik ngono lho. Nah, matur karo Ibu Juru Paes nyuwun ngampil kembar mayang wong loro. Diculke meneh. Digandeng ya Allah. Nah, ngono kan ya rada mesra. Kembar mayang. Monggo nyuwun ngambil wujuding kembar mayang. Waradine mos muni. Monggo diasta mriki Mas Miftah. Kembar mayang iku yekti dadi srana temanten. Monggo Mas Sarsana, Mas Sudarsana jumeneng diapit Bapak kali Bu. Tangan loro Mas Miftah. Monggo tidak mriki alon-alon. Nah. Monggo tumuju wonten ing sasana dhaup wonten griya mlebet. Bismillahirrahmanirrahim Mas. Monggo tindak alon-alon. Hai. Lah yo Jepang kan. Hai. Supaya atut runtut miwit dhaup. Ingeti dhuwur sing gagah Mas. Nah, piyayi kok baguse kaya ngono. Omahe mung kidul kono kuwi. Supaya atut runtut miwit dhaup ngantyohing bencing urukon namanggih mulya ngantos darbe turun kakung putri mung sadremi mreh sembada kang angkao amung kalih
amangun kula warga Ibu Juru Pangrengga Busana naya nyawisaken uba rampe saracarana dhaup rene menika panjenengane Bapa Sarsana menapa dene Harja Karim Harja Rakim anggenipun saestu gegebeng tumraping agami mila mboten aneh dhawuhing pananganten kawaosan Asrokol ingkang menika dumateng Al Mukarram Kyai Narima sawetawis wawasan Asrokol wekdal kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Fahdazal arsu dhurrabahu wastabisharu wajadal kursi wa ifata wa waqara وامتلأت السماوات والأنوار وضجت الملائكة تللا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل ترى وعنا من فهري وفضلي إلى نهاية التمام فلما استدل بأث العقوب بأدي رب القوم وضجت الماء صلى الله عليه وسلم ساجدا آكرا حمدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا من جانب الغدر مثل القطويا وجه سروري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا
Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya mu'ayat ya mumajad ya imam mal-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik mara'a wajhaka ya karim al-walidaini aduhas sabil mubarak duna yauman nusuri ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik ara'ina laisanat bisurah ilaika wal ghamamatat adalat wal malah salu alaina sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wali al-hasanati ya Rabbi adarajati kabirani ya junuba wirani sayyati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimun sirri wa afa mustajibu dawati Rabbi warhamna jami'an bijami'i salihati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad
riri suturi Ahmad Aladi Muhammad sahibal wajahil muniri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi sadaqallahul azim innallaha ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.